Langsung menika dipun setel dhateng YouTube nggih. Audio proporsional saking inggih menika basa Jombang. Belang Jombang Bapak CS Waras. Nggih, iki kagungan HP langsung setel wonten audio utawi YouTube nggih. Monggo. Mohon maaf ya, ini pimpinan Bapak Sugiarto Waras SG. Mereka campur sari saking Kedudoro Kecamatan Belang Jombang Jawa Timur. Monggo ngatur YouTube nggih. Ini audio profesional. Kecamatan Belang Kabupaten Jombang. Monggo Bapak Ibu badhe kersaken nyetel HP nggih. HP ku dikesani wonten dalem. Mangke penduduk Marelor ketinggal wonten audio. Nggih, monggo. Bapak pada kesaken nggih menika campur sari kita laras nggih. Atur hubungi 085 585 langsung kemauan jawatan Bapak Suyanto Belang Jombang. Ayo ser, ayo wayahe, nggih, yo sindene yo pandake, yo. Lah yo masih mana yo ora apa-apa. Napa gendenge dene? Duit ora kulak kok. Kene sindene. Ayo sindene, ayo. Kados Banyuwangi malih brajakan ya Mas nggih. Monggo. Nggih, dituruti menika Ketua Karang Taruna. Nggih, monggo. Napa niki? Grojokan ayo. Nggih. Golang alit maneh. Nggih, monggo-monggo. Monggo. Golang alit Mas Dilatus mawon nggih, monggo.
Monggo Bapak Kaseno. Benjing pun boten wonten lho. Kanton ten Jember. Wis kalakon semene lah masih. Ayo no. Dua cukup laris. Dua itu nek sing penting aja lali olahraga. Ayo, ayo. Segoroyo ana pasi sire sana watese baru. Panganan campur saking dusun Parelol lor nggih, Desa Parelol. Sampun paripurna kanthi tertib dan aman. Sampun sajengipun. Giliran tamu meja per meja. Sampuraga setunggal panjenenganipun Bapak Bambang saking Prumbon Nggodo. Angka kali angka 3 klepasraken dumateng grup saking Sambung. Wedal kula aturaken saha panggenan. Lah sumangga Cak.
jamu jamu godhonge ketelo wis suwe cak ora nate ketemu setahun pisan tayupan do pare elor cak ayo dok iki dok Karang kates mas. Patre sing duwe pengairan Mbak. Babang iki sing duwe banyu sak wilayah Jombang. Sing akeh Bang nyawer lho, Bang. Abang, nggih. Ayo ngono lho, Bang. Ngono. Yo kabere iki bareng lho. Jobo jero. Musik. Jobo jero. Ado aku teko marani kowe gawa pari gawa jagung gawa kedele tak nyuwun tujuane niat ingsun ngelamar kowe Aku
Monggo priatur saking Klampitan. Ugi Bapak RT 2, RT 1, Bapak Karsidi. Monggo Bapak Karsidi katur lebet kemawon langsung dumateng Bapak Karsidi. Good. Salipun namung undangan alesan Pak nggih. Boten undangan resmi menika undangan alesan. Terima kasih. Lan ragaku lahir batin yo panjero karo kowe. Serampat. Pangapunten Bapak RT nggih. Menika asli mboten undangan alesan nggih. Aku ditunjuk terus karo dulurku Klampitan ngasem-ngaseman nggih. Pangapura nggih, Pak Kadir nggih. Menika namung gethok tular kemawon nggih. Sun. Ayo manut aturane plandang. Nggih, sedaya kemawon wonten aturanipun Pak nggih. Senajan plandang niki plandange Jawa Timur nggih. Saking kebudayaan Genteng kali Surabaya. Suwun. Di masjid
kidul kali ngono terus seger nduk awakmu. Share. Gendengnya walang kekek wangsulipun nyemanggaken. Apa nek mari walang kekek wangsule? Supusi. Oh ya. Wangsulipun bubuk asmara nggih. Oke. Walang kadung. Walang kekek mancok ning jero. Senajan tuwek aku gak ero tapi nek ero ledek Piye? tambah umur. Motor. Dari mana jatahnya lintang Monggo Mas Parto. dari sawah turun kali. Dari mana datangnya cinta? Ayo ayo. Dari mata turun ke hati. Siapa bisa menggulung tenda? Tenda digulung kembali. Siapa bisa menolong saya? Saya ditolong, terima kasih. Kenes setengah di sana gunung tengah-tengah bunga merapi. Sini gunung di sana bingung memikirkan si jantung hati. Ayo marase es lagi. ning liwat aku kelingan kubuk kae yen tak goleren yen cekak bapak tulisan warna abang tondo isih prawan dan asmara biyen kae aku antuk tresno tanpa bantah tanpa kloso bota-bote ketaman asmara bubuk kae lewat wiwit biyen temekan dadi kubuk kae kabeh crita wayah wangun nganti kakino catatan sajroning ati batang luntur kaya marak ati aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubuk asmara. Jago. Matur sepadamu.